desa Maguan. Dah, tetap nyangoni siden barang iki apa to, Reng? Iki mergo boten ikan iki boten ngeten iki, Mas. Iya. Lah iki bejane kanca-kanca iki. Oh, masih ditung kae Jiro Lupakmo. Yo boy kok kae, Pak. Aja. Ya kok iso entek 3 juta muncul. Matur suwun, Ibu. Pijer wincangake Ras tang paling kendang, yuk. terus Jadi bon, yeah. Kuwi jalan ini aku, Yeah. oleh kuwi yo matur nuwun karo nyonya. Bu niki anu nggih anu aku damane nggih dereng siap ngenei yo. Tidak tahu. Ora kantor sapon. Nggih matur Bawandi matur suwun. Nggih Bawandi sinten sing katuran pinarak Palungan kau Mas? Pak Tony. Oh Pak Tony. Oke Pak Camat dari Bulura. Oh, ngaten. Oke. Yeah. Jenengan kan nyontek kok bulurae iki. Nggih, nggih. Ditambah Pak Ramji. Oh, nggih. Sakuran dilarang nikah, Pak. Ora katune Pak Ramji niku yo tukang duket, tukang nyanyi yo MC. Oh, komplek nggih Pak Ramji. Nggih. Oh, nggih, siap. Nggih. Monggo menawi kepareng tindak panggung Ibu Kepala Desa sinten ingkang di antui tindak pemanggunan ya wonten Pak Pamuji wonten Pak Camat Pak Lurah sing kersa pinarak wonten manggung monggo aturan ya untuk berbaur dengan seniman-seniman iki Mas Gareng Nggih, Pak. menghibur sedaya panggung masyarakat wonten Maguan ya Monggo Pak Kamuji kok boleh dari Pak Camat Pak Roni. Monggo. monggo ayo kontan ning dhisik gembira Ibu Sunar dari Anbo kembali. Wah, Ibu Kades sampun kalih periode, Pak. Laras Purna besok pada bulan September. nggih alhamdulillah. Muga-muga tutup anggenipun ngomong masyarakat. Ini contoh emansipasi wanita. ya Nah, dento dadi wong wedok nek iso memimpin panggung masyarakat wonten ing Maguan. Presiden wedok ana, gubernur wedok ya ana, bupati wedok pirang-pirang, camat wedok, kepala desa wedok pirang-pirang sejajar dengan pria untuk memberikan tanggung jawab memimpin kepada desa. Gitu Mas. Nah, iki contohnya beliau Ibu Sunar Mulyati. Nggih. Monggo Ibu paring Ayo dawuh Bu. Nggih. Nih, matur sangat kalau mau sampun cuma boten pergi dan mereka sampun perdagangan kita itu tidak ada. Kalau pas kami bisa nanti segerawu Demanten Mbak Tatin kita Nggih Bu. sekolah pun ya Mbak ya. Nek jenengan lapor timbak nggih. Anbo mah mulai yo. Bisa dengan ya Terus kok pokoknya kok dalam ini sami segerawu Demanten Mas Gareng. Mas Gareng sudah mau sapa? Segerawu wonten Maguan. Demarjo. Matur sangat atas rawuhipun ingkang ditunggu-tunggu masyarakat sampun apa ya berhari-hari ini kapan Mbak Tatin Kiki
dan menika saged kepanggihan. Pintenipun atas sawipun panjenengan saged menghibur masyarakat Magelang. Mumpung kepanggih jenengan meriahne desa Tuwanipun. Amargi kegiatan telu menika pungkasanipun kegiatan bersedesa. Nggih, terus niki ingkang terakhir ingkang pungkasan dados masyarakat menika nyuwunipun ingkang meriah. Nggih. Matur sedaya nuwun nggih Bu, sampun nguri-nguri nggih murid-murid anu kesenian ingkang termasuk kula kalian Gareng kalian Kak Dalang menika nek mboten dipun tanggap nggih mboten murid nggih. Nggih. Ini rezeki ini nggih kagem para pedagang juga lho Bu. Jadi pedagang nggih asal rezeki nggih sedaya asal rezeki saking wingi mergo tanggap bayang ini matur sedaya nuwun terus nguri-nguri nggih Bu nggih. Nggih, sami-sami. Dan ngapunten Bapak Kepala Dinas Kabupaten Ponorogo Sugeng Rawuh, kula wau boten dereng panggih kula semeneh. Terus kecakaken Pak Kadir. Pakai pamundutan lagu menapa Ibu napa? Titipan Nggih, sing lembang kalian kula nggih saged. Sebagai pembangunan yang selesai, nggih, selesai kagem masyarakat kula. Kula boten saged nambah. Siapa? Siap Bu. Napa? Lawandi pripun? Nggih. Sesi itu mas. Siap. Oke. Mungkin kalau tak udah mau, terus mungkin boleh sangat bersama jenengan. Nggih. Oke, nggih. Matur suwun Ibu nggih. Menyambut dengan masyarakat. Mbak Tuwun Ibu Kepala Desa. Desa Magelang. Dah, tetap nyangoni sinten barang iki apa to, Reng? Iki mergo nek boten ikan iki boten ngeten iki Mas. Iya. Lagi berjari kanca-kanca iki. Oh, masih ditung kae jiro lupakmo. Yo boy to kae Pak. Aja. Ya kok iso entek 3 juta muncul. Matur suwun Ibu. Wiwitane. Nah, sesi depan kalianipun Mbah Haji Syukuran Sumondo saking Blitar. Ayo, dibawani riyen Mbak Tatin, monggo. Ten, tidak boleh melamun. Suara kurang. Suara kurang pramana ning oasis Anggung marang tentara Pian Sulistyo pijer wincangake alih Ras tang paling kendang, yuk. Udah. terus Eh,
Mas Pomo, terima kasih. Matur suwun. Nah, penaturaken dua permintaan dari Mbak Wandi. Mereka